Oke dulur, balik maneh ing channel Tlatah Jawa. Nah dino iki aku bakal menehi tulodo carane nulis aksara Jawa ngedit ning nggone foto. Nah piye to iki dicepane dhisik fotone. Misal iki kan enek foto pulpen, ning kene kan enek editor gawane HP bahasane ya. Dadi gak perlu tambahan aplikasi. Nah, sampean buka wae Google Chrome, sampean ketik nang kene salin saja. Nah, iki berhubung wis tak cepakne dadi ya wis siap. Lah nang kene tampilane kayak ngene iki. Iki aplikasine utawa web teko Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Jogja. Nang kene translator, sampean tinggal nulis dik mau kan jenenge pulpen. Nah, wis langsung muncul iki. Nah, langsung wae disalin. Cret diblok disalin mlebu ning nggone fotone ndik mau. Nah, iki gambare langsung diedit, goleki teks, sampean tinggal pilih modele piye. Aku model standar wae ngene iki. Masukkan teks, dihapus lalu tempel. Nah, wis muncul to. So sampean owahi gayane dhisik ning kene iso digedhekne supaya lebih jelas ngono lho maksudnya. Nah, kayak iki pulpen nek wis ya dicentang wae. Mari ngono sampean simpen. Nah, iki mau sing durung diedit, iki sing wis diedit. Piye gampang to? Aja lali klik tombol like, subscribe, terus di-share ning ngene kanca-kancamu. Matur nuwun.